Kalamun sira kepengin tentrem adem lan ayem kabeh sak keluargamu, budidaya supaya dadi juragan. Juragan kuwi saka singkating tembung jujur, ramah, ganjar. Juragan. Jujur tegese ora wani ngapusi marang awake dhewe, awit apus-apus marang wong liya kuwi padha dene ngapusi atine dhewe. Dadi tulus njaba jero, tulus lahir batine. Yen iya ya muni iya, yen ora ya muni ora. Ora wani nyulayani, ora wani nyidrani, kuwi kang disebut jujur. Ramah jroning sesrawungan tansah nglungguhi ing tata krama, unggah-ungguh tata susila, mawas diri mulat sarira, tansah ngejeni utawa ngurmati marang wong liya, ora pilih kasih sawiji-wijine manungsa. Andhap asor tansah dijaga lan digawa kanggo sapadha-padha. Ganjar tegese demen aweh pitulungan tumrap sapa wae bebasan, aweh damar marang wong kang lagi nandhang pepeteng, aweh boga marang wong kang lagi nandhang ngelih, aweh sandang marang wong kang lagi nandhang uda, aweh teken wong kang lagi nandhang mlaku lunyu. Ya kuwi kang kasebut juragan sejati, ya sejatine juragan. Uripe piguna migunani sesamane manungsa urip. Netepi bebasan, macan mati ninggalake lulang, gajah mati ninggalake gading, yen manungsa mati ninggalake jeneng. Kanthi asma jiwa luhur kang tansah padha dieling-eling marang tangga teparo lan sanak sedulur. Juragan.